Wis wae to, Mas. Wis ket arep udan kayak teko kene terus udan kok. Berarti ket mau nek. Iya. Tangi turu ya kowe. Iya, Mas, udan ngene penake ra metu kok. Mas, tak kandhani. Nek baru udan ngene iki ki mangan anget-anget tenan enak iki, Mas. Lah nek pengen mangan sing anget-anget ya ngemuto mawa kono lho, Tok. Ya maksudnya panganan lho, Mas. Nek baru udan ini ki hawane ger luwe ae lho. Luwe kok omong aku to, luwe ya karek madang ngono kok bingung. Lah sing dipangan apa, Mas ya? Lah ngopo bojomu apa ora masak? Lah sing dimasak apa, Mas? Wong dengo-dengo ora duwe. Beras kaya entek. Duwene kok karek karat. Nang, Mas. Ayo Mas, aku tekono. Teko, Mas. Luwene ram iki aku. Kayak ngendi rek tuku sego ya ini? Kono kuwi lho, buka. Apa enek piye warunge? Enek. Ya wis ayo jajakne. Jok akeh nek njukuk lawuh ya. Iya. Ya wis ayo. Wis kedang. Ya. Sego. Wis kedang lembung kono. Kok bawa? Nggih, Mas. Maaf karo apa iki? Mbuh, Mbak iki cah iki kuwi madeng apa to, Tok? Wis kuwi lawe kok. Enggak. Suara kabeh. Sintang nyedak kono, Emilio. Wis sak enake lawuh kuwi, Mbak, kabeh, Mbak. Sing enak-enak kuwi. Oh, nggih, Mas. Lah piye lah dengar dipangan to. Enggak, Mas. Nggih, Mbak. Turun, Mbak. Lha ora madang, Mas. Wis ndang to, madang penting kowe wareg ngono aku wis seneng. Ya wis. Anu aku tak madang sik ya, Mas. Kowe entan ono kono sik ya. Ya wis ndang ngono madang. Wah, sida madang tenan nih wong seminggu yo urung madang. Mbak, es teh. Oh, nggih, Mas. Nggih, Mas, es teh. Loh, Mbak iki harep entek iki aki teko es teh. Weh. Lah Mas kono kae nyandi, Mbak? Lah metu arek Mas laki wae. Waduh. Lah kene duit ra nggowo Mas tilak nek Mas. Mbak, utang saya ya, Mbak. Bayar sesuk ya. Alah, Mas, lah wong utangmu sing tahun wingi lho urung mbok kei wis arep utang meneh. Wis, tenang ya, Mbak, sesuk tak kei. Karepmu, Mas, warung akeh buka wis diutangi.